pemirsa, kita sudah masuk wilayah Cepu. Wah, kolamnya yang grandul. Aku eling untuk coba bangun Mbak Widi arep tak ngerujaan enak guys. Untuk cowek loro wis lumayan bisa diganti-ganti. Ya wis matur nuwun Mbak Widi aku. Nek wong kene ngomongin layah pemirsa. Wong jaman biyen iki iso dienggo maem apa dienggo ganti piring, layah, lebih ke layah sih gak cowek ya. Nah, muter-muter dulu guys. Ya cak-cak sekolah do. Istirahat ndak nih jam. Kene melu wilayah ndi iki? Kene melu wilayah. Hah? Ya Cepune ndi nul maksudnya? Oh, melu Wonorejo kene. Wonorejo, guys. Oh iya. Wonorejo, guys. Niku tulisannya Kelurahan Karangboyo iki. Kene. Kene iki tulisannya mah Kelurahan Karangboyo. Oh, Karangboyo ya, Mbok ya. Tak muter-muter. Sekali-kali kliter-kliter lewat Cepu, guys. Belok kiri, ikuti isyarat lampu. Wih, bukit bunga api-api cah. Bukit bunga. Nek Cepu Mas Santo sing ngapal, guys. Dah tuku nang dorong aku yang dotong-dotong grimbiang yo aduh. Ya rada kesel Cepu alah kira wene kok tekan omah. Hanya kamu yang hafal, aku mau tahu Cepuku. Urung hafal guys. Iki plaza ya. Plaza guys. Biasanya Tante Deni apa Mak ini nek tuku nang kene. Kadang sing nang kono, sing nang Ketapang. Nah, aku nek cuma bawang brambang ya nang Kapuan. Pasar Lama Cepu. Ono ubi bakar Cilembu barang. Pasar buah ya. Dan sampai sekarang ya saya belum hafal seluruhnya guys. Kita ambek dijak Mas Santo ya ana kursi cilik ini dinggo patih lungguh ambek mangan ini itu ya. Kursi cilik ini. Ini sepeda listrik. Dihubungno nang ndi aku yo ora hafal Cepu. Iki cuma kandi kono. Dene kebun kelapa Ketapang Selatan. Yes.
ubeng-ubengno kono. Wis tuku nang pom bensin ana kene ning Yoi ya. Yoi, kita tuku nang toko Yoi. Toko Yoi. Kontrak berapa, Bu? Teleponnya berapa? 150. Oh, sama. Sama. Ini ya sama. Mosok, Mbak? Ini apa Bu? Eh? Ini apa Bu? Rinre ku ya? Ada lagi Bu? Duh, berono. Banding-bandingnya ini, Mbak. Oh, ngono, Mbak. Toko Yoi. Pemirsa, kita pulang dulu nih toko Yoi. Wes, sudah. Aduh, mau tak cangkeng ya, utangku kepenyet. Yuk, kita pulang, guys. Kita wis tuku kipase, yo. Jadi kipasnya aku nek kipas iki ora spiro anu guys ya gak spiro golek sing sekirane umume soalnya kipas iki kadang yo diluk-diluk kok rusak pengen emang yo kosmos duit emang kurang guys 320 ya mang guys 320 guys. Ini ya jam sekolah pemirsa, iki aku ngontenku melewati SMK Migas. Kita pulang bawa anu guys. Bawa apa? Kipas. Aku dolan nggone mertuaku wae soalnya aku grembyong guys ya. Aku jadi lewat Getas iki. Maaf lo ya. Soalnya aku sih duwe tanggungan penguripan pemirsa. Ya kucing, ayam, ya, tanduran. Aku tuh wis biasa ngono pemirsa. Biasa aku ndang mulai sik. Kok nek wis bar kabeh gawean omah, resik omah. Kok nek apa cuacane adem terang, akeh dolan ngene mertua. Saking kuwi aku ki ya mohon maaf ya mungkin prinsip wong beda-beda. Aku gak nyaman guys. Oh, anu gerbangnya wis teko iki jadwal ndi ya iki? Jakarta. Semarang. Semarang. Jenenge keretane apa? Ning sing mbok tumpaki terus iku Blorasura ya. Pokoknya Ambarawa Express sing agak Blorasura. Biasanya ngono nek aku iku nganu. Guys. Wis terima kasih ya nonton kontenku ya. Iki aku tak pulang dulu ya. Ini perjalanannya kita kok ngelanjuk. Kok ngelanjuk? Iya ya. Iya. Hah? Sik Balu nih guys. Perjalanannya kok ngelati Balu cukup. Sumber Pitu Getas sakit tekan Kapuan ya. Terima kasih nonton kontenku ya. Gimana kontennya beli kipas angin soalnya kemarin apa mesti tukokno kapasitor terakhir jaluk ganti wajar guys ya wong kipas sudah lama ya aku di rosokan kipas lho ngeten tukang rosoke kok gak ada lewat tukang rosokku ki mider pemirsa biasanya ku daerah Jonegoronan kono perbatasan kene iki wong Rau wong Padangan biasanya iki sing mider. Ya, terima kasih. Ki aku yo rasane bingingen tanganku. ya ki biasa tuh nang yo kita jadi sampai aku kae. Ya pas tuh arisan lah iki kipas ya. Terus maklum lah pemirsa kipas wis 4 tahun. Ya wajar. Rusak. Terus awet yo. Ya tukune iki biasa budget ya. Terima kasih tetap semangat. Mohon maaf ya jika ada tutur kataku yang tidak sesuai dengan keinginan pemirsa. Rezeki ini podo lancar, semangat,
kesempatan ya. Cuaca tidak menentu, pokoknya tetap semangat. Ojo lali like. Wah banjir. Teman sampai ketemu sekolah nang nang banjir sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak tutup dulu ya guys ya, HP ini mau dicas dulu, nanti baru garap video di edit. Oke, dadah. Banjir marai pren-prennya udah terus guys. Kita dalannya dibangun lho ya. Kali gawane nganu bekser. Gak pirang-pirang dino udan terus bareng tekan sumber pintu, tekan getas, baru kita pun